Niku dereng nek do mantuk kerja niku. Oke, pas dalane dereng dicor. Yo. Nyukan tesih diambake anu. Ale sing gadah kos niku to. Diambake sithik niku nggih ditumbas. Mane kan mboten nampa kaya ngoten niku. Kan dikepras sithik niku to. Gadah kos sing eta pergi. Nggih. Iku tiyang tiyang tengaran. Tengaran. Nggih. Sing pergi niku. Singkilan. Oh niku tiyang anu tok, tiyang damel griya mriku. Tiyang mriki. Mboten nggih pendatang. Sing wetok niku tiyang Sumatera, sing leneng niku tiyang daerah mriku. Daerah hitan mriku. Tumbas lemah mriki terus bangun mriku. Mane niku ngontrak enten ngadirno.